Os. Yo. Satria muda. Yo yo. Oh. Oh. Ayo. Ae. Ya Oh iya. Ae.
Rek katut geus kita
Alat. Yo. Alat. Yo. Satria Muda. Pak ini. Dalam? Penari ini Donenti. Kok hilang? Kok hilang? Kok ramai lu kono kuwi sisan? Sinten? Jenengan. Waduh. Prerian Mas nembe puyeng. Niki dereng enten calengi. Nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng siang, Mas. Nggih, ngaturaken sugeng siang dhateng Pandemen Sutrisno Budaya menika Walajan. Iki tribune VIP kabeh kok ya, Mbak. Nggih. Ora ana sing nangis. Buatan enten. Heeh, tukune tiketnya sing larang-larang kabeh. Anjir. Jeneng VIP kabeh iki, wis. Pengen delok Mbak Heni. Wah, aduh, nggih mboten ajeng ningali Satria Muda. Ayo lo.
Janji setia sampun Mbak Heni. Sampun Mas. Janji karo sapa to? Aku janji karo sapa wae sing kena dijanjeni. Oh, lak. Aku wong gampang kok. Janjimu setia tenan iki? Tenan Mas. Iya. Apa? Apa iki? Apa mau? Oh, alah salah aku kok njak atur. Panjuk arep turu. Di bengkel ki Mas. Nah? Ada disorokke wae. Pokoknya sing tresno-tresno kok iki lagune. Oh, iki kayak bahagia-bahagia Mas. Oh, bar janji setia ya kados ngancet. Tenan yo. Kowe dipaido karo sing ngedram. Ora yo jare. Ora yo piye? Wanita tidak bercerita yo. Ngerti-ngerti? Ngerti-ngerti potongan. Ih. Apa kuwi? Apa iki Kang? Ya ampun. Ya ampun, sapa kuwi? Kayak. Monggo Mas.
3, 2, 1. Satrio Muda. Jauh. Kelasane. Pororo. Yuk. Katang suami jadilan Purwo Madya lan Musana Ugi Madya Basuki Wes kumadhep ning ngakoso kanggo mukul suwarane kendare ketipung ibat otak gede peminalan yang mana yuk? Yuk. Kondur. Katir. Yuk.
sumeneng ing kraton segara kidul. Yo. Yuk. Sweet. Yang mana yuk. Oh yes. Yuk. Aduh. Sweet. Oh iya. Oke, yeah. Pokoknya bapak ini sing tresna Mbak Heni. Bener. Lelakon tresno iki lelakone sapa to? Lalakone Dewi. Pak Dewi. Separo atimu lunga ninggalake aku seprene ana ngendi paraku lunga tanpa pamit tinggal cerita sing pahit keracun batinku kepengin jare Aku percaya
Belum mau, belum. Sekali lagi ya Mas. Yo. Iya. Gendong. Cidok. Gendong. Yuk. Teger. Woi, tasis tunggal bapak malih. Kondur. Yo. Lelet. Sambung. Yuk. Selamat. Ramai. Kondur. Ayo.
Ayo pulang. Iya. Yo. Ya. Tasis tunggal bapak malih. Gendong Mbak Heni. Gendong aku. Alon bu, alon bu. Iya. Kalau yang kali ndonga